Dudu saking kula ngrebut cintane wong seje, tapi senyatane ora bisa kaleh. Umpama cinta mimi aman bisa dicegah, perasaan ora beda pira mimi ama sing riak mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur mimi ama senajan buktine mimi amal batin terasa hancur. Bisikan cinta sing nempel ning dada sing gawe kula ora berdaya. Kakak kula pengen kesanding ayah rasane prihatin ayah Kevin anu sayang wong loro anak ikatan batin ayah Kevin kanggo nok ages lamun cinta bisa diukur omong ganggu latine batu gampang nangis lan gampang ketua wong demen durung kelakon. Mangga anggo sapa ayah Kevin, ayah Kevin, ayah Kevin, ayah Kevin, ayah Kevin, ayah Kevin. Ada teh piano yang kebocoran. Ayah Kevin, ayah Kevin, ayah Kevin, ayah Kevin. Kanggo nok ages, nok Bundai Anis, nok ages, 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 nok ages. Dudu saking kula ayah Kevin wong seje. Tapi senyatane ayah Kevin ora bisa kalen ayah Kevin. Umpama cinta bisa dicegah ayah Kevin sayang, perasaan ora beda pira mungkin wis terlanjur nok ages sing paling manok ages senajan bukti nenok ages batin terasa hancur nok ages. Bisikan cinta sing nempel ning dada ayah Kevin sing gawe panitia ora berdaya. Sayang ayah Kevin senajan ora dikawin kang kula rasane prihatin wong loro mimi
Ayah Kevin.